rewang bes. Ayo. Main naik ke puncak gunung. Ya betul guys, hari ini aku mau ngajakin kalian rewangan lagi dan rewangan lagi. Yo emang ini bes posisinya nek ning desa ki yo sithik-sithik rewang, sithik-sithik rewang. Dadi misal ana tanggane sing butuh rewangan kuwi yo direwangi. Kuwi yo ngono kuwi mergo dikon sih, nek ora dikon ya orang rewang. Dan untuk kali ini iki rewangan ning gone wong arep mantu dan iki dalan menuju omahe bes melewati tangga pirang puluh ya iki. Sekitaran 80-an. Gimana sikil aman? Nah, misal iki bolak-balik medun ping 7 ngono sadina lah ya cilik tenan awake. Sepagi iki aku mangkat rewangan iki ning gone ya wong arep duwe gawe iki mau aku mangkat bersama buyut ponem. Dan iki mau kayane urung enek kancane rewang bes. Iki mau aku ya wis gawa parut karo baskom. Iki sebenarnya tunggonku sih nggone buyut ponem wong aku gawane wae. Alhamdulillah bes iki wis sampe ning nggon tangga terakhir dan iki wayahe bilang kula nuwun. Ternyata ning kono ya wis enek simbah-simbah lagi nyukil kambil, gek iki ya wis dicepakne. Ternyata aku tekan kene iki kon masak gerus. Aku ning kene lanjut ngirisi apa kuwi tahu tempe karo mritili lombok dan bar kuwi jangane diudak simbah yang satunya. Iki aku lanjut nyerondeng. Dan iki waya-waya jam semene iki wis waya-waya wong do mara kae ya wis enek sing ngrewangi marut kambil, nyukil kambil terus masak nasi. Sing ning kono ya enek sing lagi bahas turan kue bakdan. Nah, ning kene mau srondengku ya wis mateng. Ning kene ketok ireng tapi nyatane iki meringin dan cantik sekali. Untuk masak serondeng kali iki ora seakeh yen ewe iki ngasih 2 hari ngono. Mergo iki ewe ya gur 1 hari dan iki ya gur nampa besan tok. Nah, iki untuk serondeng pertama iki wis dadi bes. Kita iki serasa eneng dhuwur gunung. Ya emang bener enek dhuwur gunung sih. Dan ini untuk nasi yang kedua kalinya iki wis mateng bes. Iki wayahe ingon bau suku. Beh kor ingon wae nek gon rewang ngene iki. Karo nunggu segane adem iki nggodhog banyu arep dienggo gawe wedang, nggo gawe teh ngono kuwi lho, Bes. Untuk kali ini rewang iki yo ora terlalu akeh uwonge dan iki mergo ewe iki yo gur celimen ora serame pada umumnya mergo nek biasane iki yo 2 hari ngono kuwi, tapi kali ini yo gur 1 hari. Dan iki wayahe ingon bes, iki mau aku wis rampung le nyerondeng, bae tak ganteni aku goreng brambang.